Assalamualaikum, sugeng siang anak-anakku kelas 3 sedoyo pinanggih malih kalian Pak Yadi. Nah, Pak Yadi tesih ajeng lajengaken materi bab kebudayaan Jawa mliginipun materi seni karawitan bab gamelan. Minggu wingi Pak Yadi penempungke bab jeneng-jeneng gamelan secara rinci wonten ing kelas 3, lajeng bahan-bahan kagem damel gamelan. Nah, sakniki tentang bentuk gending ing karawitan. Dadi gending karawitan niku kudu wonten bentuke. Nah, mangke contone wonten lagu utawi gending ABC, mangke do nembang. Nggih, nembang lagu ABC. Nah, ini tentang bentuk gending lancaran. Bentuk gending lancaran itu gamelan ketuk, gamelan kempul, gamelan gong lan suwukan, lenabuh boten terus-terusan. Terus pripun carane Pak Yadi? Nah, tak aturi ningali skemane gending bentuk lancaran ya. Skema gending bentuk lancaran ya. Sak baris mawon ya. Sak baris niku wonten 8 tutukan utawi 8 notasi. Terus le nulis niku dipisah 0-4 spasi 0-4. Nah, niku iso diiseni notasi upamane ro 0-6 ro 0-6 lan sak piturutipun ngaten niku wis kemah. Terus gamelan nggih pembentuk bentuk gending niku antawisipun gong, suwukan, kenong, kempul, lan ketuk. Ning bentuk lancaran dereng ngangge kempiyang. Dados namung kenong, gong, kempul. Niki. Kenonge ditabuh ing etungan genep. Nah, N, N itu kenong nggih. N iku kenong. Etungan genep. 0, 4, 6, 8. Terus suwukan ditabuh ing etungan 8. 0, 4, 6, 8. Nah, niki suwukan sing boleh ngeten. Nah, nek lagune utawi lagu sing dilebokke teng bentuk lancaran niku namung sak baris utawi namung 8 notasi boten nganggo suwukan, iki langsung gong-gong kabeh. Nek biasane lagu niku minimal 2 baris. Nah, iki 2 baris. Niki gong. Nah, minimal ngoten niku. Dadi skema tali komposisi gending bentuk lancaran niku ngeten iki ya. Wonten 2 baris minimal nek lagu. Nek namung skemanipun namung sak baris. Nek wonten lagune minimal niku 2 baris. Nek sak baris mboten nganggo suwukan, langsung gong terus. Nek 2 baris gong pasti di tiap baris terakhir. Mergo lancaran utawa lagu sing ning bentuk gending lancaranku ana sing 2 baris, ana sing 3 baris, ana sing 4 baris. Iku ngoten iku. Nah, sesuk contone lagu ABC. Lagu ABC
gending lagu ABC. Besok nyanyi bareng-bareng lagu ABC. Terus gending niku biasane pun wonten bukane atau awalan. Lenyerat teng mriki umpaminipun BK. BK niku buka. Buka awalan. Nah, kok iki wonten mriki. Wonten niku. Buka terus lagi gendingi ini penulisanipun kudu ditulis bentuke gending umpamanipun lancaran disingkat lunch. Terus jenenge gending utawi jenenge lagu upamane A B C terus koma S L. S L iku gamelan sing ditabuh selendro kan gamelan iku wonten rong laras nggih selendro lan pelok. Nah SL ateges selendro nggih wonten pelok wonten selendro. Nek niki ditulis SL berarti jenenge bentuk gending lancaran judule lagu ABC gamelan sing dienggo nabuh selendro. Nah wonten niku sekedhik bab pangertosan bentuk gending lancaran. Benjang kelas 3 semester semester setunggal iki lagunipun contoh lagunipun lagu ABC. Benjang nyanyi tugasipun nyanyi bareng. Niki kagem pangertosan mawon. Nggih, kula kinten cekap semanten mawon, benjang dipun sambet malih nggih anak-anak kelas 3. Sampun assalamualaikum.